Ki piro malah metuku, Mbah? Heh. Lah iya. Utang 5.000. Tuku kopi semene iki, Mbah. Kopi. Yo srapo wingi kena gi ngopi eneng 4 dina pisan. Iya, gi ngopi 4 dina yo. Kopi kuwi tijol iki lho. Dijoli apa? Tijol delok. Yo, Mbah dijoli karak iki. Tijol karak kuwi kok. Serapo apa wis bene. Bene. Ora ben iki nah. Iya kuwi muga-muga eneng rezeki iki. Iya. Eneng sing golekne kopi sing akeh engko ya Mbah ya. Aku tak matur nuwun nang kowe. Muga-muga olehmu golek sandang pangan. Nggih, amin Aku kok. ndak iso mangan. Nggih. Sing kuwasa. Amin. Ya engko lek muga-muga eneng rezeki iki oleh kopi sing akeh kok 4 kilo. Yo. Gadis golek kok 4 kilo. Heeh. Ora adus iki ora yo gepes. Iku gadis kopine lho gadis. Iki ndang mulih ki adang lek anu. Yo ngalah. Ya wis. Waalaikumsalam. Kon diadus. Yo ojo lek kuwi ge kopinan engko ya. Ya wis, Mbah. Waalaikum.